Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kaji kita surat Al-Imran ayat 156. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Imran 156. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru. Wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzal law kanu indana ma matu. Wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu. Law kanu indana ma matu wa ma kutilu. Law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Ya ja'alallahu dzalika hasratan fi qulubihim. Liyaj'alallahu dzalika hasratan fi qulubihim. Wallahu yuhyi wa yumiit. Wallahu yuhyi wa yumiit. Wallahu bima ta'maluna basir. Wallahu bima ta'maluna basir. Allahumma arhamna bil Qur'an wa jalana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razukna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Yarhamukallah. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu takunu Ojo. kana apa kana Ono. awale tak beri wau alif dadi Kabeh. sira la takunu ojo. La takunu ojo ana sira kabeh iku kaladzina mari kana mesti ana iku ini khobar kana. La takunu ojo ana sira kabeh iku kaladzina kaya kafaru kang wa qalu lan sapa li ihwanihim mari apa ihwan ihwanihim dulur kanca termasuk li ihwanihim mari dulur-dulure wong ida darabu ida Nalikane darabu gepuk. apa lunga
daraba iku kerja Ngepuk. darabu fil ard kerja di bumi usaha di bumi daraba iku maknane mukul Ngepuk. mukul di bumi maksudnya ya wakar kerja iku macul iku macul apa ngeprok itu jenenge darabu fil Art. di Au. kerja di au kanu Utawa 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 ono. ya Utawa Kanu. akeh. Kanu. nek takunu utawa ana. nek takunu sira Kabeh. nek kanu Sapa akeh. au kanu Utawa ono. utawa Sapa akeh. ana sapa wong Akeh. akeh iku guzan Gusdan. asal katane gozawa guzan iku perang gozan iku perang maksudnya budal lau kanu lau Kopi. mari ngono wingi apa Utawa. Minggu. lawan lau lah Nggih. lau lamun Lamun. Kurang aku. lau kanu Namun ono sapa akeh. ana sapa wong akeh indana indah Sandinge sandinge na ingsun. sun indana Sandinge ingsun. sandinge mamatu Barang-barang. iki iki jenenge manafi maknane ora matu apa matu Mati. mati matu ora mati sapa Wong akeh. wa makutilu padha mane apa wa malan ora kutilu kotalaiku perang terbunuh kutilu Terhidup. terbunuh Kutilu terbunuh. terbunuh dipateni Perang terbunuh. wa makutilan ora terbunuh sapa wong Akeh. iya ja'ala asal kata ja'ala apa ja'ala ini ja'ilun fil ardi khalifah ja'ilun Jalan. Turun. wa Tetapkan. qala malaikati ini ja'ilun fil ardi khalifah ja'ilun Membuat. menjadikan menjadikan liya ja'ala supaya nyadiake sapa Allah. Allahu Allah dalika ing hasratan ing kesedihan sedih fi qulubihim Ing dalem. ing dalam Hati. sama pira-pira Kira-kira hati. ini wong Oke. wallahu Tapi Allah. mari utawi mediana jenenge mubtada muqaddam khabar muakhir Semangat. wa utawi awa iku yuhi wa hayun apa hayun haya Ayo. Monggo. yuhi wa utawi awa iku yuhi zat kang nguripake wa yumitu kebaliane urip mateni sapa Allah wawahu Allah. utawi
utawi Allah bima bi Lawan. Lawan. ma Barang. tak maluna Kang dilakoni. asal katai amala apa amala Kerja. lakoni awalita Sira kabeh. tak maluna Nglakoni sira kabeh. bima tak maluna Kang lawan barang dilakoni sira kabeh. kok di sih Kang. Kang nglakoni bima tak maluna lawan barang kang nglakoni sira kabeh. lakoni sira kabeh iku basirun basar Delok lah basir pirsani. ningali nek basar delok nek basir maha melihat maha awas ya ladina manu wong akeh sing padha iman la takunu aja ana sira kabeh iku kaladina kafar kaya wong akeh kang padha kafir wa qala uja semake kang kafir li imani mari dulure wong akeh kancane wong akeh ida dorobu nalikane usaha semake fil ardi ing dalem bumi au kanu to ana semake guzan perangan lau kanu lamun ana semake indana ing sanding ingsun mamatu ramati sapa wong akeh terus wa makutilulan ora dipateni sapa akeh liya jala sebab dadake sapa dari mengkono kasratan ing kesedihan fi kulubihim ing dalam pira-pira atine wong wa ta'ala ku yuhi dat kang uripake wa yumit lan kang mateni iki ayat larangan bagi orang beriman nyerupani wong kafir. Jadi nek wong kafir iku misale ana kancane sing terbunuh utawa mati dalam perjalanan iku muni ngene apa kon ya kok melok tengok-tengok ndek kene bareng aku gak mati kan tidak terbunuh dalam perang ngono lha iku gak oleh muni-muni iku ada wong kan ngono sih musim ngene kok metu salah. Ngene ku gak oleh kok tengok bareng aku ndek kene ya wis gak kira mati. Padahal mati iki ya mesti ketemu. Misale nek gak metu terus gak mati ngono. Bisa apa bisa? Ya mati. Bisa jadi nek nggon turun iku ya mati. Lah iki yang ngono kanca-kancane sing melok perang kan terkadang terbunuh kan. Kok tengok-tengok bareng aku ndek kene jagongan cangkruan bareng aku ya. Gak kira terbunuh, gak kira mati, kok gak dagang rono ngono. Selamat. Mamatu wa makutilu ora mati ora terbunuh liya ja'ala fi dzalika hasratan fi qulubihim lan iku nyusana wong akeh padahal meniku wis terjadi wa yuhi wa yumit lho meniku wis penggaweane Allah selalu dalam kesibukan sama sing terus surat Ar-Rahman Allah selalu dalam kesibukan Setelah biaya lah. Surat Ar-Rahman Ya. Bulan depannya. Surau. Setelah Rahman. Setelah Rahman. Surat Ar-Rahman. Allah selalu dalam kesibukan sehari-hari. Jadi awal gak temu-temu rokokan. Selalu dalam kesibukan. Dengan surat Ar-Rahman. Ketemu.
Artinya. Ketemu surat itu gak ro ayate sing kuwi. Ya, Afrika tengah. tengah rek. Lan artine ta wisan. Boten. Ono maknane. Wa kullu yaumin huwa fi Sya'an. Nah, ayat itu. Ayat 29. Wa kullu yaumin huwa fi sa'nin awas selalu dalam Sibukan. setiap hari awas selalu sibuk. Sibuk menciptakan, sibuk Iya. memusnahkan. Awa ya sing nguripi, awa ya sing Mateni. mateni. Dadi ana sing diuripno, ana sing di Mateni. mateni. Mulane wa Yuhyi wa yumiit. yuhyi wa yumiit. Apa nek wong terus gak budal, terus mesti sik urip. Awang nek budal perang terus misalnya terus gak budal perang terus gak mati. Ya tetep mati ae. Masih wong pembalap, terus pembalap ya. Apa lek kau pedel balapan terus gampang mati? Boten. Wong terus nek wedi gak wani balapan tetep urip. Boten. Ya pacet mati ae. Iku kabeh apa penggaweane Allah wa yuhyi wa yumiit. Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Wa bima ta'maluna awas dengan apa sing sira kabeh lakon. Dadi awas selalu dalam kesibukan. Dadi ya marasno wong loro. Dene surat apa wa idza maritu wa huwa yasfin. Iku ucapane Nabi Ibrahim. Wa idza maritu nalikane aku lara wa huwa Allah iku yasfini marasna ing dadi awas dalam kesibukan. Surat apa? Surat apa? Ayat dadi awas dalam kesibukan. Terus ngerti astronom. Apa? Astronom kok. Astronom. Luar angkasa. Ahli angkasa. Iku mengamati bintang-bintang kecil. Lah itu ternyata ada yang tumbuh, ada yang mati. Jadi Allah selalu dalam kesibukan, sibuk menciptakan, sibuk memusnahkan. Wa yuhyi wa yumiit. Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Mulane gak oleh muni ngono, maksud ngono lho. Dadi kaya wong kafir nek kancane budal perang terus terbunuh, terus muni ngono. Oh kok tengok-tengok bareng aku cangkran iki kene ya gak terbunuh. Kok tengok-tengok bareng aku nek kene gak budal dagang, gak nyambut gawe nang ndi? Kalimantan. Kira-kira Islam bareng aku. Lah wong iman dilarang berbuat seperti itu. Mulane nek ana kancane musibah, innalillahi. Kadang-kadang kan muni ngono sih. Kok melok aku mau ya selamat. Padahal Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Sampai di sini ada pertanyaan. Next sampai itu. Nafi. Nah, wong Jawa baru tahu paling. Olu. Wong Jawa iku ana istilahe naga dina. Ngerti ora? Ada hari naga. Dadi dina iku ana nagae. Nah, dina misale
Kemis pon. Naftune pira? Ora naftu. Naga-nagane piro? Sesek. Misale kaya Jumat, Kliwon, Jumat. Sabtu Pahing. Sabtu ku naftune 9, Pahing ku 9 dijumlah dadi 18. 18. 18 iku siji karo 8. 8 siji tambah 8 pira? 9. Ilmu ini. Lah jarane naga dina iku nek dina Selasa, naga dina iku madhep nang ndi? Misale dina Rebo, naga dina iku madhep nang ndi? Lah iku ana ilmune. Dadi nek dina Selasa gak oleh kerja mrono. Pangan apa? Pangan naga. Ngene lho. Mana ya? Dia apa? Dadi ngene iku ana naga dinae. Tunggale sampean mulane wong kadang kan takon sampean weton dina apa? Ro dina apa sampean wetone? Nonton Rabu kula. hari Selasa. Rebo pasarane. Ngerti pasaran itu kan? Pon wage kliwon legi paling pon itu lho. Lah iku dijumlah. Wong nek wetone ngene nyambut gawe iki cocok ngene. 12 biola apa? Wong nek wetone ngene jodhone kudu ngene. Mane kadang-kadang nek lamaran ditakokno kan. Wetone anakmu pira? Dina apa? Niku cuma Pahing misale. Terus anake dhewe diitung, wetone anake, wetone pira? Dijumlah terus dibagi sisae pira. Nah, ngono. Nek sisa 3 ngene, nek sisa siji ngene. Wis ditentokno. Lah kadang-kadang iku dudu wetone, kadang-kadang jenenge. Jenenge sapa? Parman. Jenenge sing wedok Sini. Parmi misale. Lah iku ditulis gawe huruf Jawa. Mom. Po iku naftune pira? Dan seterusnya dijumlah dibagi ketemu pira. Engko kesimpulane ngene. Mulane nek ngene Jawa iku ana hitungan salah kirapi. Dadi pernikahan iku diitung. Iku ada enggak? Sir kapan? Iya. Sir. Duka. Ayo iku hitung-hitungan. Hasilnya ya gak mesti ngono kan. Yang menentukan takdir itu hanyalah Allah. Allah. Manusia cuma usaha. Qadarullah. Hasil akhir tetap Allah yang Atur. menentukan. Nah kadang-kadang ya nek cocok ngono ya aku mau ngopo winginane. Kandhane aja atik dina iki kok. Lah kadang-kadang temu manten, ngerti temu manten istilah temu manten. Apa? Ketemu nganten kadang-kadang ngenteni jam 12 bengi. Gak oleh liwat ngarep, liwat mburi. Nyapa? Ya, lha iku mang naga dinae barang ngono mang. Wow yuyi Pak. Lah karepe menghindari kematian. Padahal urip mati apa jare? Allah. Lah iku mau hitungane menungso. Lah nek sampean percaya karo iku mah akhire dadi Sirik. Kita harus hanya percaya kepada Allah. Mulane ya usaha, tawakal, hasil akhir tetap di tangan Allah. Allah. Mulane kadang-kadang wong yang ngono mah hitung-hitungan, oh dipengin mlaku rono, udah rono mati. Seakan-akan wis seru bakal mati. Lah. Mulane kadang-kadang ya ilmu ni maling. Ya ana hitungane mang. Dadi maling dina apa? Teknik. Lho. Wah, iki dina Rebo iki nek nyolong jam sakmene antara jam sakmene sampai jam sakmene. Katik kliwat
utawa sadurunge jam iku kecekel Masih nepek. konangan. Itu kan Lah iku nek dipaksa ya konangan tenan. Dadi ya ana hitung-hitungan ngene iku. Dadi ngene iku ya. Padahal wawau yuyi Bayungit. wawau bima tak maluna Kasir. awaruh apa sing sir kabeh lakoni. dadi ka oleh ngomong nanggone dulure ngomong kok manut aku gak sampai kejadian musibah kaya ngono, gak sampai terbunuh dalam perang, gak sampai kepaten di embong. Jadi kabeh awak yang Atur. menentukan. Manusia yang usaha, hasil akhir tetap di tangan Allah. Weh, kan pertanyaan. Betul. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Amin. Allahumma fakina fiddin, Amin. Allahumma fakina fiddin, Allahumma fakina fiddin. Amin. Doa sehari-hari. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihin nusyur. Orang tua. Rabbil firli wa Walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jurus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbana fir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit taqaddamana wa ansirna ala qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa